Ngono jebule kowe. Ngelimpahku. Sing mancal kowe. Yo. Kuwi tenan. Yo. Sing mancal kono. Yo. Saya kudu cara baturku. Yo. Kowe? Yo. Yo wes mah. Kok dhuwur-dhuwur ora sumput kok bengak-bengok. Kamu terima ya wes kono dhuwur banget. Piye? Ojo sini-sini kancane. Wani. Karo iki. Yo. Wani. Gandalah. Cipir rosokan. Mengko dijak nganten-ngantenan kok. Lho, kowe lho. Pasal karo iki. Trik, milih aku begini. Wah, iki pengapite ki ngantene. Krungu kowe. Budak kowe iki. Ngantene lana siji, Trik. Kowe. Wong ngerti. Iki pengapite. Aku pengapite. Iki naipe. Naipe. Pak naik, ayo Pak. Gelas
Jono.
Sensor, sensor. Wong adus, sensor. Wong adus. Aja ngak-ngak terus kowe iki. Wala-wala iki wis aman, Mas. Apa? Ngene aku konslet. Meredi. Patok. Apa? Patokku. Ayo. Sing bener, Go. Kene. Malah koyo ngak-ngak. Alah. Kemana, Pak? Goblok. Pak. Mangsat lho. Piring. Mas, kalau Pak Gono ora tanggung. Apa iki? Ya. Tekan. Milih. Milih sapa? Musuh. Yo. Aku apa kontra aku? Dadi. Ora. Kene. Ayo Mat, atas sih. Hah? Atas salah sih. Iku Mas banyu kandi, Pak. Ya, menapa iki? Pak iku wedhus yo. Hei. Apa? Ayo wedhus. Ora urus. Ora urus. Wedhus. Ayo. Dele. Banyune wedhus lere kabeh. Lah, jan aku bar mangan sapi terong. Pakai olehku mangan sapi terong. Perkara cocok ati kowe. Sambel terong. Sambel terong wis ana jeng.
di sini lagi. Ngoten cek. Nah, ngoten. Oh.
bocah kowe wani karo bocah ruwangsan. Mergo apa? Sinawalan kae bocah kere. Aku kere balik. Apa kowe gak mengo? Mesti kowe ana loro. Masake ora kuat bayar. Meh kongkone diwonan. Nom-nom maneh padha kere. Ora duwe. Ya beda nanging iki aji diri. Aja trimo kowe. Wadya balamu supaya padha koyo kene. Aku Ani ngadepi. Wis kok entuk. Wis. Terus tangan rumah sakit. Wis. Iya. Iya. Apa cukup kaya ngono? Iki carane ngalahin musuh. Pasti kuncur. Jebul bebau ana ing bosan. Jebul licin kowe. Oi. Yo, aku sepisan meneh. Yen bisa kembali kamu cintaku, bakal tak sebar dulaman. Anda, ranjungan kowe. Ayo, ayo. Ora mau kowe jual.
Ayo, kita kaget lewat sing bakal karo pati. Diputar memang. Fokus. Yen kowe kena tauman nyawamu suminggir ing papan kene. Kowe tak baretke kaya bocah wingi sore sing durung ngerti pucuk bongkote perkara. Yen kowe temekane pati apa rawan karo anak bojomu.
Sing apik lho Pak yo. Sing apik, alus karo cah wedok iku. Sing arang-arang, kalem, sopan. Iya. Sing ati-ati, ojo sampe gawe nesu. Ngomongku kapan? Ya tak kandhani kok. Dek. Iki nek arep bari. Sekenalan ora wis maur. Bareng sekenalan wis maur. Dek. Aku pengen kenalan aja. Tak kok jenenge Mas. Jenengmu sapa, Dek? Aku bagai. Seni piye Natsu? Najis iki. Sisine Sunda. Iya, Dek, aku gelem lah kaya iki. Banyu ngono. Oke. Ayo, Dek. Aku sudah. Allahumma barik lah. Inna atoina kal kausar. Enak ra enak jajan ke pasar. Lah ora iso. Hehehe